Oke, sedulur-sedulur. Mereka konten, aku ngonten. Lah, eben view-ne akeh. Mereka make kena, nyong make kena, kan kepenak. Jadinya apa? Penayangannya, jam tayangnya tambah akeh. Soalnya pertemanan sampean belum tentu berteman kalau awake nyong. Kene kan enda jangkauannya luas, barang-barang sukses, sampean make kena. Pokoknya make kena. Jadinya apa? Kan kepenak saling membagikan konten loh, maling bener dewek. Akhirnya sing ndeleng kan akeh, view-ne akeh, tayangannya akeh. Yen bener-bener pengen sukses bareng, ya ora usah. Kerja tek-tek bisa ibaratnya lho. Cuman yang luwih apik, sampean make kena, nyong make kena. Jadine berkembang aja stuck nang kono bae, mandek nang 100 tayangan, 200 tayangan. Ende jangkauannya beribu-ribu tayangan. Soalnya kan mulai 2026 jarene kan kudune 10.000 view. Kan antep, wis kaya bae, sampeyan make kenanya make kena, yuk bareng-bareng saling membagikan kontennya dewek-dewek. Wis kontennya batire mbuh apik, mbuh ora apik. Intine saling menghargai konten wis iki bae. Ya sedulur, dan sarane yang diterima ya syukur, ora ya ora apa-apa.